kan mesti sampean jenengan apa kula sing bisa. Monggo sampean apa kula iki salah setunggal meneng. Piye to Mas? Baik sampean. Kula napa jenengan sing ngomong terus sing sepuh iki mawon. Kula pun sepuh. Ya alek kula kan sepuh sampean. Ya sepuh jenengan. Kula sing dalu Mas. Pian jendalu Pak Ito. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat walafiat. Saged tepang nggih sedulur-sedulur Ponorogo dalem menika. Alhamdulillah. Penjaran kok ketemu lho tadi. Sehat to? Oh nggih. Pamormu niku mesti sehat. Oh betul to kan terus Pak Amir lemu nggih sehat. Penyakit ini guru biasa. Awakmu lho dijute kok malah nolak nek kuwi lho. Kula to. Pelawak kesenanganipun Pak Amir. Wah. Kon gawakno pelawak DKI Jakarta. Ora DKI. DKI niku dagelan kulit ireng. Wah, aku tak suwira tau ketemu Pak Eko. Wah, awak iki pripun kabare? Ya, lho kok jajan ngono. Piye mang? Piye ta iki kok iso karo Pak Eko sing ngesto pusarane akrab basa keakraban lho. Basa keakraban. Sane-sane. Kok kagum apa, Pak? Kagak apa nih? Kagak apa nih? Anu mas nanti gacekane, gacekane lah tuh. Gacekane, gacekane. Mana rokok nih bos? Loi, lo kok jalan nih pak? Aro mas, aro bahasa negara do, nek enteng di kuping, rodo kasar, kasar nek biaya bikin pun bebas. Mau dari rumahku nih ngotot. Lo ngaku nih bos? Gacekane pun biasa. Bedong nih kali ponorok anu Surabaya, Surabaya nih berapa aku? Hei, ini kabarnya cok. Seusia seumuran oh, Pak Eko kan sepuh. Ini kan si sepuh. Sing halus toh. Oh, lho ora umum. Pak Eko kasar sing halus. Pripun kabaripun cuk. Nek aku cuk iki ada artinya lho. Pun sewu, Pak. Jangan dikonotasikan jelek bahwa jancuk itu misuh. Karena jancuk itu adalah sebuah ungkapan, sebuah singkatan. Jan itu jantan, C itu cakep, U itu ulet, K itu kreatif. Jadi jancuk itu jantan, cakep, ulet, kreatif. Jantan, cakep, ulet, kreatif. Disingkat jancuk. Lah nek ngono Mas, apa bengi iki awake dhewe nderekno dalang jancuk. C cakep ora? Cakep, ganteng. Ulet ora? Ulet. Mayang, prigel. Kak kreatif anggone ngene mayang. Garapane. Memenuhi syarat. Jantan, cakep, ulet, kreatif. Dadi Pak Eko termasuk dalang. Dan. Iya, Pak. Abi, abi, abi. Abi ora cak. Abi, abi. Ora apa-apa iki. Wong ngomong sak rimah tembung sak kecap iki mboyo sarwa kanthi ngati. Sing ngene Mas Ujo. Nggih. Mas Andi. Nggih. Ungkapan tembung itu tergantung penekanannya. Jadi okay. Penekanannya kayak di mana kalau kelakar kalau guyonan tidak masalah. Buat masalah. Buat tembung halus, nggak lain ungkap ini gaya gelok. Ini mending gelok. Jadi Pak Eko orang mungkin getun perkara dia nocok orang mungkin getun. Nah, sebab nyala lagi bupati lagi janji lagi itu. Ojo ngono kuwi lha ora ngono kuwi ngono jenenge nggih to Pak menjatuhkan harga diri di depan umum paling tidak publik itu harus tahu siapa tuh sebenarnya Pak Eko Prisdianto dalam kondang dari Tulungagung yang hebat luar biasa sing nyalon ra dadi itu kan pengalaman pengalaman ya sak hidup paling tidak tahun depan nyalon meneh RT nanti RT itu Raden Tumenggung Eko Prisdianto RT itu Raden Tumenggung podo karo aku apa kowe pangkat kowe ini sore KRT MLM Kanjeng Raden Tumenggung MLM nya apa? Ngawas ngomong Kanjeng Raden KRT MLM kereta malam jadi aku cengengesan ini loh ditimbali karo Bapak Haji Amir Pak Amir Pak Pia ini gerabiak semana mandan wawa ego wedi kalau aku sebelum cari Pak Kolo selanteng dari Pak Amir aku Pak Getul bisa getul ini wah ditimbali ini wadah menghibur warga masyarakat tak getul getul mas terus terang aku mas lah kok bisa kemurahan
ini kudu tetek tatak dulu tanggung jawab awak ide sowan mrene iki golek dulur dulur ora duwe dhuwit ya merongos to masalah wadon kok kubar kena golek dulur ngraketke pas dulur awak ide rene iki golek dulur kulo mak robin sedakotin apa wae gawe wong seneng iki termasuk sedakoh kamu kok wong sing gelem sedakoh kuwi mesti mlebu swarga kowe iki lho ben mlebu swarga jenenge wong akeh Pak Eko ya ngono gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga malah yoga gawe senenge wong akeh mlebu swarga apa kulo mak apa kulo mak robin sedakotin wong gawe senenge wong akeh termasuk sedakoh sing sedako mlebu swarga. Dadi wong sing gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Mesti nek krungu malaikat nglandhuri dipapuk. Biasa yo durung karuan wong sing gawe senenge wong akeh mlebu swarga durung karuan. Ora iso kowe ngerti cah wedok sing ngene kiyang. Sing ngene dong danteng. Wong wedok gawe senenge wong akeh dhek murah 200.000 rong dina rong iki sak bijete. Mas, Tanjung Perak kapale kobo. Apa? Monggo pinara kamare kosong. Terus amane piye? Kok banget iki. Aku yo mau kalah. Enggak gelem kok piye? Masuk tuku duku katutan semir. Apa? Mangke kula mriku kalih Pak Amir. Penjelasan dulu, pakai keterangan disik awakmu gak bisa bedaknya aja mbok padaknya antara ini kono karo kene nek kono kain nyambut gawe gawe senenge wong kuwi ora ikhlas ana pamprihe sing mlebu swarga iki sing nyenenge wong akeh ikhlas tanpa pamrih harus digaris bawahi ikhlas tanpa pamrih mlebu swarga ngoten to Pak Eko mesti wong akeh kudu pamrih tanpa ikhlas ikhlas tanpa pamrih iya, makanya kudu ikhlas dari Pak Dopopo, kudu ikhlas ini kan mereka gini ngomong aja dong iya umpamanya kok baru mulai mayang orang bayaran jadinya ikhlas gitu sekarang gue ngerokok pulu makrok hal-hal orang bisa bayar rasa ngomong jadinya nyenengnya orang aja tuh beriki kamu kok wong nyenengnya orang aja kudu ikhlas tanpa pamrih jadinya baru mayang tuh beriki mulai orang bayaran ikhlas kok orang ikhlas siwargo tulungan lagi aku cek iki gawe senenge wong akeh mesti to Mas ya tak iya apa bandel blek iku kowe gak bayaran piye ikhlas ora ikhlas billah taala wah ora numpak blok tidak masalah ora diparingi karo Pak Amir tidak masalah ikhlas Mas omahmu tobat loh